Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Zulian Nerval Armadi saka kelas doso pitu absen 3 doso pitu badhe ngamelaken tugas nembang pangkor laras pelok patet 6. Mingkar mingkuring ukara akarana karanan mardi siwi sinau wong resmining kidung sinuba sinukarta mreh kretarta pakar tining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agema ageming aji. Cekap sematen saka kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.